Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 3 ajenge nampilaken film irah-irahane Brandal Sekolah. Kita saking sekolah SMK Negeri Tunggal Lamongan lan kelas sedoso DKP kali. Tepangaken kita saking kelompok 3, tepangaken nami kula Satria Anugrah Putra Sadewa kula kagungan dados peran siswa Brandalan. Tepangaken nami kula Rizky Alawib Muhammad, kula kagungan dados peran siswa Brandalan. Tepangaken nami kula Muhammad Putra Diansyah, kula kagungan peran dados siswa Brandalan. Tepangaken nami kula Mufidza Lailatus Sakinah, kula kagungan peran dados ketua kelas. Tepangaken nami kula Siwi Pangestuti, kula kagungan peran dados ibu guru lan korban pembulian. Di sebuah sekolah ingkang wonten ing tengahing kutha wonten 3 lare putra brandal ingkang sisa sekel sanget kangge kagem dipunatur. Piyambakipun sedaya tansah nglawan kali dhateng guru. Mboten duweni tata krama, malah tansah mawon membolos sekolah. Ing satunggaling dinten, piyambakipun sedaya berniat kangge kagem ngebuli satunggaling tiyan murid estri. Ki, ngolak ki, itu gue ngombe ki. Tapi aku nggak no duit. Padha ae kan duit. Kan gelem duit ya. Ayo mal arek iku ae. Dulu. Siapa mau catering double? Kan terus mau catering itu belum. Lah iya, ket mau diceluk karena nol wae. Kan duit ta? Duit. Rene tasmu. Ojo! Ayo ono duit. Ayo guys, ayo. Loh, lha apa arek iku? Loh, sampeyan apa? Gak apa-apa. Iya, gak apa-apa. Arek-arek iku mau apa? Arek-arek wae. Malah iya aku. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Bu, wau ten kelas wonten pembulian. Sinten nak sing dibully? Sinten sing bully? Niku Satria Putra kali Rizky Bu. Nggih pun mangke bertindak lanjut. Nggih Bu, wonten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenapa kan anu PK? Nah, tadi wong kangen BK iso. Aku loh kangen BK. Alah. Arek iku kok berulang mana? Aku nak wali kelas. Bu, itu Bu, tolong Siwi. Siwi tadi dibully sama anak-anak kemarin Ya wes, sekarang di mana? di depan kelas. Oh ya udah. Kamu kembali ke kelas, saya yang nangani ya. Ya, Bu. Kalian ini ya, kalian bertiga itu ya, selalu saja membuli temanmu. Kalian itu gak punya sopan santun. Gak bisa apa? Sekali saja nurut sama guru. Mesti buat ulah terus kalian itu. Kalian kalau di posisi anak itu, bagaimana perasaan kalian? Sekali lagi kalau kalian ulangi gini, orang tua kalian semua yang saya panggil ke BK. Paham? Paham. Ingat, jangan diulangi lagi. Ini kita nek ditobat iki. Iya, makanya kita yang udah sepuro. Iya, aing sembayang sih. Ayo. Ayo, mantap.
Siapa ini? Pilih Iya, gak apa-apa. kamu menang. Iya. Nah ngono lho sak pada konco kok dibully. Ayo sekurang ya. Iya, apa-apa.